Bawani Cahayu. Caping Gunung mawi bawa. Nggih, Menika dibawani. mawi jembeng mboten to, Pak? Jembleng. Alah. Rong glintir kok jenggleng barang. Iki wis siap-siap iki. Yeah. Iki kok. Sepiro agak? Apa ta mau jenenge to? Iya anjir glogok. Kok. Ya mbak wong aku anut kok ya. Ayo gak. Wah, pakku cilik paine. Nok ngarep sik udat, udut Iki nyampon. kan paini nek dina iki dina paling mulya. Lah kene. Iki kan balane jenengan ya Depaini ya. Ra. Balane jenengan sih. Oh nggih, pas sederek. Mbah Paini nok kene tukang montang-manting. Pokoke anggere masalah bab rokok urusane karo Kang Paini. Wis entuk rokok durung, Cok? Babar blas. Oh, urung iki paini tak tempoki kok pokoke. Oh, pasar gotrek. Ya, ancen ngono kuwi tok. Wis gak, aja ngono to, Gak. Kita itu bala, jangan seperti itu. Yen mamajen mongkaro ngene-ngene gak dijenggleng ya maneman to, Mas. Iya, sik nyontel-nyontel kok. Yuk. Kurang kepenak. Ra penak. Ndak ono baleni. Mo. Wis. Jaluk kok pikir apa kok mburi? Iki Aku tak gebuki tak kepiye kowe. ya. Tanjang kok. Wis no. Baleni mo. Anggapen wae grup bulet iki. Madhep rono. Hup. Oh, mburi wae ya enak. Jekengno sithik. Iki ya. Rada enak. Rada ya, Mas. Pemanasan. Yuk. Yuk. Ya aku iki jane wedi nek sing jengleng sampeyan no. Kenapa? Cuwilik jengleng aku kuwatir lek ra pas ngono wae lho. Awake dhewe cilik padha cilik iki malah apik. Lho, lah kok Nek apik. di anak kok nek semene. Dadi nek adus, ayo adus. Aku. Lampu e guwedi wae. Rak kodak piye, Dik? Wow. Mene. Aku roh rupamu nang gilani. Kok iso gilani? Atik ning nek dilatih. Ngapane? Dinane. Yuk.
panas udan. Terus. Udan panas. Terus. Panas-panas. Aling-aling-aling. Capek. Wes kana. Iki mbok pangerten sithik to, Mas. Piye? Mbok dilapi. Alah. Ya ngono-ngono kuwi ya ndak bagus to. Oh, nek aku tetep sayang karo dirimu. Yo ilang. Minumane banyu Aja ngageti, ngarep ki lho cah cilik telu iki kaget tok. Yuk. Lah nggih semoga tansah Nyu kalian. Kusuma. Kusuma. Yuk. Yo. Konjok ngaturaken. Menikon bopo, Rosa adalah ibu Badadu. Kata ponang pinanganten salimbit diajeng ayu Aulia Nur Aziza do bekatut dabel Ali Mansur mungkin datuk kakek-kakek ini lan mintuno surlang sinande pokoknya sedulung kas iki campur sari Nyu Kusumai bakal rame tanggapane nang daerah Balong. Wis pokoke rame tak kucike. Kudu aku anggotane kudu ngene iki aja. Anggotane ajeg, ngene anggotane ora ajeg. Wis makno ora laris. Anggotane nek bubar ya kacau kowe. Syukur bisa. Yuk. He. Syukur bisa nyawang. Bubuk asmara nduk.
napa mangke? Sak metune. Biasane iki tayuban karo mendem ning gulu. Eleng ngono kae lho, Mas. Tayubane ora kendil guling. Lah apa? Tong guling. Kok tanggoling. Lah ngene iki dereng panas nggih lek paini nggih. Oh, sisi deman nggih. Nggih. Mangke dipun aturi di aja kuwatir. Pokoke kanggo jenengan sak njaluke tak kei. Kira-kira wis sesideman karo sapa lek? Kowe kok mbulet selat suwe. Iya. Dumateng paripun Bapak Nur Hasan Dalai Puswanti sampun dipun aturaken inggih pamundutan.